Walam maka mulalan sumangsane sempurna lahu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nu afal tafdil. Sing kata wafaqa afal tafdil napa aufaq apa luwih cocok. Terus alimun a'lam napa? A'lam. Ala aufaqil aqwali ing atase kaul paling cocok lidzawil alimiyati kedhe wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar yuswani sudah 40 tahun menurut wong-wong alim. Bahasa mengko ngutus ing Nabi sapa wa ta'ala lil alamina maring mung salam kabeh. Habis panjenengan ulama ribet. Sadok ora ulama mun ngandel kula. Ayo jajal. Nak 40 tahun pas iki ketoke njen salah. Kudu luweh utawa kurang napa? Lah nek ora tau mikir ya enak saman wae napa. Saiki sampean angen-angen Nabi lahire bulan apa? Enggak jawab. Ya lahire Nabi kok mikir bocok. Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengen genep 40 tahun, mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubalek kan gak pati mikir. Ya bocah. Nek kandhani lagi mikir. Ngene ora usah sok pinter, ilmune yo lagi roh wae. Dan itu kan aneh. Tapi ya mau, pancen wong nggone wong aneh. Paham ya? Dadi ora mungkin nak pas 40 tahun. Nak ben 40 tahun pas kudune wahyu iku yo Jumadi apa Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Ya tapi ora sampe jero-jero ribet. Ayo apa? Ribet. Yes, biasa wae. Penting untuk berkat no. Bahasa mengko ngutus ing Kanjeng Nabi sapa wa ta'ala lil alamin amare wong sak alam kabeh basyiron halinge kei berita gembira wa nadhiron lan kei berita peringatan. Fa amma mengko nyumrambahna sapa nabi hum wong akeh diruhmau lan sifat kasih sayange Kanjeng Nabi. Dadi intine jari Said berjanji tugas utama Nabi basyirau wa nadhira. Semono semuanya dengan rasa kasih sayang biruhmah napa? Biruhmah. Mulane nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyyin da'buhul marahim napa ala nabiyyin da'buhul marahim. Ning atase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Temen iki disebut fa'ammahum biruhmah. Wa buti alan den kawiti sapa nabi ila tamami sitati asyurin maring sempurnane 6 bulan biruyak lan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula yaro. Fakana mongko ana sapa nabi la yaro ora tau ngipi sapa nabi ruyan impenan ila jaat kecuali ana apa ruya misla falaki subhin sepadane padange subuh atau akan nyinari apa sana hunure subuh. Jadi Kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau baleni malih, Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan ngalami sesuatu yang nyata, iku 6 bulan sebelum itu di muqaddimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuke Jibril iku ya sono ning mimpi. Akan ngalami sesuatu yang nyata wis ngipi sik. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jenenge apa? Fakana la yara ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudi'ang misne den kawiti sapa nabi sangka kata ibtada nggih terus mabni majul dadi ubtudi'a napa ubtudi'a dadi ibtada di mabni majul dadi apa ubtudi'a dadi dumma awaluhu wa salisuhu napa dumma awaluhu wa salisuhu karena dimulai dengan hamzah wasal. Wa inna mabtudi'a misne den kawiti sapa nabi birru'ya kelawan ngimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al basyariyati kang bangsa kemanusan. Supaya boleh Allah yafja supaya ora ngagetno ing nabi sapa al malaku malaikat bisori nubuwati kelawan keceplose kenabian fala taqwa mongko ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dipeni 6 bulan sebelum untuk wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene, kondisine teng khira ngene-ngene iku wis dimukadimah lewat mimpi. Supaya nanti kalau bener-bener nyata mboten kaget. Kok kowe sering ngipi untuk duit ra kasil. Nah, iku ben ora di duit tenan mboten apa?
mboten napa-napa. Terus kayak pengipi sering ketemu cah elek, tapi ben antuk rabi elek tenan itu biasa. Mergo wis sesuai apa? Mimpi. Dadi iku mukadimah lan mimpi iku juz'un bagian dari kenabian. Meskipun saiki sarana nabi, tapi biasanya wong ku dingipeni sik ben ora kaget napa? Ben ora kaget. Ya iku jenenge apa? Wa inna mabtudi'a birru'ya tamrinan lil quwatil basyariyah li alla yafja'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu quwa. Wa hubbibalan den senengno ilahi maring nabi apa al khalau nyepi. Fakana mengkono sapa nabi ya ta'abbadu. Iku ngibadah sapa nabi bihira ana ing buah khira alaya li al adadiyah ing bengi-bengi sing kena diitung. Maksudnya nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Maksudnya orang terus ndalail tahunan itu buatan kan normal mawon buatan berlebihan. Kabeh ibadah buatan berlebihan. Nah ini apa Allah ya lial ada dia. Ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu Nabi tentu pakai ukuran paling normal paling normal. Jadi pertama sing nganakno dalail Sayyidina Umar mengkafaroi tahu bantah Nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Terus dadi sunnah sebagian wong. Tapi Nabi piyambak mboten nate. Nabi nggih normal bapasane nggih normal. Tapi ora koyo kuwi poso fardhu tok ya ora maksudnya terlalu nek. Tapi ora apa-apa sapi. Ila anata tumeka yen teko ing Nabi fihi fil khira apa sarihul haqi. Ceplose barang sing hak wa falan huni apa hak ing Nabi. Nah niki itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin di sab'a asyarata maring tanggal 17 lailatan kholat kang kliwat apa sab'ata asyara min syahril lailatul qadariyah maring bengi Lailatul Qadar berarti 17 Ramadan. Nggih 17 Ramadan. Lah iki hebate Said Barjanji, nggih hebate Said Barjanji. Tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan. Wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat lisabin. Ana sing muni tanggal 7. Awali arba'in to tanggal 4 wa isyrina berarti tanggal pinten 24 minhu saking Ramadan. Awali samarin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fihi badru mukhayya. Ya mau. Ana sing darani wahyu yo Rabiul Awal. Mergo piye-piye ketuke 40 tahun. Nek ben 40 tahun yo ngenteni Rabiul Awal. Ya tapi pendapat iki alhamdulillah gak populer. Gak populer mergo yo dolar alhamdulillah. Dadi akhire roe pokoke nak wahyu ku Roma. Nah, gara-gara roe tunggal akhirnya kabeh mubalek tunggal. Alhamdulillah. Jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet napa. Yo wae ilmu ngene iki sembarno wae napa. Rom yo lagi kok geger napa. Jadi mulane nak muni sakjane iku Nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun. Iku mesti bener ya. Dadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Engko nak kowe muni 40 tahun pas iku syaratnya wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nak kowe muni ngancik berarti Ramadan gak masalah kan? Mendekati apa? Mendekati. Ke Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan iku Nabi entuk wahyu. Paham ya? Kowe aja muni 40 tahun pas kok diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas Nabi dapat wahyu mesti rapat iso ngaji. Tapi nggo rame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan iku berarti urung. Nah, utawa mendingane 40 tahun luweh, iku malah ana benere. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham nggih? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nak milih, kan kita sepakat milih Ramadan. Nah, milih Ramadan redaksine piye? Ngancik 40 tahun, berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu. Atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Iku memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kowe milih ndi? Mikir lagi saiki kok milih. Ngerom lagi saiki kok milih. Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu enggak terbendung, napa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, napa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, napa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan. Dan tetap jatuh pada Ramadan. Paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal,
Selo besar, suro, sapar, mulut. Berarti apa 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya. Yes, alhamdulillah sudah pinter sih. Yes, sekarang gue pidato ya. Untuk berkat loro no. Berkat loro untuk sanggup mulai. Duh, ilmu kopi paste tak entuk. Yes, pangeran Maha Rahman ngono iku yo payu napa? Faqala mengko dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra maca sira. Fa aba mengko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku umi enggak bisa baca. Faqat mengko ngrekep cara wong Jawa maknane ngrekep napa didekap lho. Ghata wong Arab nak muni mendekap napa? Ghata. Faqat mengko dekap sapa Jibril ing Nabi ghatan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi Iqra fa aba. Terus Nabi cek gak kersa. Faghatahu saniatan mengko mendekap sapa Jibril ing Nabi saniatan kelan dekapan sing kedua hatta balagha singgo tumeka menisange Nabi apa aljahtu kepayahan iku sami jahdun utawa judun semua kamus iku nak ngarokati 2 kali jahdun utawa napa juhdun sami wa ghatta lan dekap sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi sumaqala lahu Iqra ya fa'aba mengko moh sapa Nabi Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi kita terus niru Nabi. Aku ora iso maca niru Nabi. Aku ya dadi geblek apa? Mana aneh. Ya dadi Nabi ora iso maca iku sifatu madkhin to fadilah. Paham nggih? Mergo Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Anak gue ra iso maca, pancen ya goblok, napa? Pancen goblok. Ya paham dadi beda napa? Beda. Liya tawajjah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ilama maring perkara sayul kang bakal den tumibakno apa ma ya alqa yulki terus mabni majul apa yulqa. Sayul kang bakal sine ku sintan fis kang bakal den tumibakno apa ma ilahi maring Nabi bijamiaten kelan totalitas. Ya bijamiaten kelawan totalitas. Wa yuqabila hulan madhep sapa Nabi ing Jibril bijidin kelan tenanan wastihaden lan ya tegese tenanan wa ya talaqqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu ben Nabi siap tenan. Iqra Nabi mboten saged. Kedua Iqra mboten saged. Ketiga Iqra mboten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Ya benar-benar apa? Siap. Suma fatara mongko nuli karena Nabi benar-benar pertama kali itu ngalami seperti itu. Suma fatara mongko nuli napa? Jeda napa? Kiai kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda. Apa al wahyu salasinina kelawan 3 tahun. Au salasina syahron utawa 30 bulan. 30 bulan berarti apa? 3 tahun lebih pinten? 12 24. Nggih, pinten? Berarti 2 tahun setengah. Nggih, 3 tahun atau 2 tahun setengah. Liyasta ko supaya bronto sapa Nabi ilanti syakihati kan nafahati maring baune atau aromane mengkono-mengkono nafahat tu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen kados wau bi arfin syadiyin manane kelawan wewangi sing banget semer bae. Dadi pangeran yo unik. Pertama Nabi ku takut untuk wahyu. Bareng takut wak kapok. Jenenge takut iku ora kapok. Tapi mbek pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi. Terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahun Nabi kangen. Kok ora ngono neh padahal tahu kapok. Ya unik gitu. Pangeran ngelola nabine unik. Akhirnya Nabi donga ya Allah kula kepengin ketemu Jibril meneh. Jare kapok. Akhirnya yang kedua iku ora ndredeg dekne. Wong kangen-kangene dhewe napa? Iku cara istilah Said berjanji piye? Summa fataral wahyu salasasinina aw salasina syahron liyastaqa ilanti syaki hati kan nafahati syadiyah. Lan nek nek ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen elek. Sopo. Tapi iki ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nak kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa?
Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus akhirnya dimbarno ora ana wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangen sampai nangis-nangis. Sampai melaku mara khira nak menawa entuk wahyu meneh. Nah, bareng-bareng tahun atau 2 tahun setengah salah sinasaron kan 2 tahun setengah atau 3 tahun, tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah. Berarti sing salah sinan apa? Syahron. Niku terus Nabi siap tenan ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al malak alladzi bi khira'in. Terus aku ketemu malaikat sing ning khira. Iku qaidun benas sama iwal ardi lungguh antarane langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahnyono ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fa. Iku wis Nabi gak yo balenin nah. Ya boten ngendikan ma'ana bi qori'in, ya ndak perlu dekapan karena Nabi sing bronto piyam mbak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilantisaki hatikan nafahati syadiyah. Summa unsilat maqaluni den turunno ade ngatasi Nabi apa ya ayyuhal mudaththir. He wong sing kemulan. Semulan maknane mboten aktif. Mergi Nabi pas iku saking wedine niku nate kemulan. Kemulan itu simbol ketakutan apa? Simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Nah, mulane khitabe pertama ojo kemal-kemul, kamu harus punya aktivitas. Pokoke mudaththir iku kiye kono maknane kemulan. Maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah mengalami kemulan fisik, napa paham ya? Juga bisa makna majas karena setelah dapat wahyu Nabi ya masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Lah kalau dengan makna itu mudaththir itu majas, maknane kemulan ya belum beraktivitas. Paham ya? Iku teng tafsir-tafsir ngoten. Ya wis kira usah sok pinter, pokoke ngono. Dadi wis nggo pidato karep-karepmu. Dadi mudaththir iso hakikat iso majas. Faja mongko teko ing Nabi sapa Jibril biha kelawan ya ayyuhal mudaththir wa nada lan undang-undang sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi bi ya ayyuhal mudaththir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi nu ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan yaitu tadi pernah kemulan fisik juga pernah kemulan maknane tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya dikhitabi kum fa'angdir. Lah nek ndelok kum fa'angdir ku bener makna majas, napa? Ya kan nak misalnya ya he wong sing kemulan. Kemulem singkap kan ndak gitu. Kum fa'angdir. Kamu wis dadi nabi kok tengok-tengok wae mestine ya kum fa'angdir. Nek wis dadi nabi ya mulang utawa ya engzar duwe aktivitas. Terus warabbaka fakabbir. Paham ya terus tapi sing bener ya wae ono makna hakikat memang nyatane nabi tahu kemulan. Paham ya? Setelah makna hakikat itu ya ono makna napa majas. Memang setelah Iqra Nabi belum punya aktivitas sehingga ana perintah napa ya ayyuhal mudaththir fa'angzir. Fakana mongko ana iku linubuatihi kedue kenabiane Kanjeng Nabi fitaqaddumi Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temene iku tetep kedinubuah as-sabiqiyah ana dadi muqaddimah. Sabek manane disi. Dadi gampangane Iqra iku muk dadi muqaddimah Kanjeng Nabi dadi nabi. Tapi ya ayyuhal mudaththir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu engdar. Jadi wis kelar ya. Jadi Iqra iku nggo muqaddimah maklumat nak beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudaththir iku awal aktivitas nak dadi nabi iku syarate aktivitase napa engdar. Jadi ya ayyuhal mudaththir kum fa'angdir. Dawe Said Barjali bi fakana linubuwatihi fi taqaddumi Iqra syahidun ala analahas sabiqiyah. Wa taqadduma lan dadi muqaddimah lana ayyuhal mudaththir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bil bisyarati kelan ngekeki berita gembira wan nidharati lan berita medekno. Maksudnya bisyarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasanya tentang tafsir-tafsir kan ngoten basiron liman amana bil jannah ngekeki berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga wa nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara binnar iku jenenge bil bisyarati wan nidhar liman maring wong dak kang napa ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi ing iman.